Hah? Aku mesakne Mas Sembong ta. Bingung Mas Sembong kan mau. Sembet. Hei. Kene sayang. Lah lek ngono ketok mending ya. Ulan. Goyangmu jayu. Ojo digawe. Ati Riko keton. Riko kesuye. Lelang. Harap jalur ison saiki Riko. Asik. Mbak Santi goyang, Mbak. Goyang, Mbak. As. Ojo loro Terusan. ati. Lah terus. Ison oleh Yanti. Ison Asik. lan Riko. Mong sing ngono jodoh. Alisa Chandra Budaya. Tenanan, goyangnya tenanan. Ayo. Nah, berdua. Ora biasa. Terus. Yo. Aduh. Aja drok. Aku tok, Mas. Nah, aku mesane Mas Bambang aku tenan. Ada ora. Ojo loro ati. Ison oleh Yanti. Ison lan Riko. Mung sing ana jodoh. Klembyen-klembyene. Terus. Kilosa. Okonge, Kak. Nemu nyang liyane. Oslo. As. Goyang Mbak. Aja lali dhuwur lho, Bos. Dhuwur disawer lho, Bos. Ayo sing ning kene telu lagi. Sing dhuwur. Yang liyane. Lah. Loh. Lagi ke orang. Ojo loro ati. Isun oleh Yanti. Isun lan Riko Mas Embong. Yo sing ana jodoh. Klembyene. Bayu. Rati Lah, segera rasa turu lho. Lah. Yo pengene. Asra.
Banyuwangi.